Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ana ing wektu iki kula ajeng paring pawarta babagan kirab boyongan Kabupaten Pati. Kirab boyongan Kabupaten Pati menika salah satunggaling tradisi budaya ingkang sakral wigati lan dados puncak adicara saben mangeti hari jadi Kabupaten Pati. Adicara menika minangka pralambang lampahing sejarah Kabupaten Pati saking pindhahipun pusat pemerintahan saking Pendopo Genuk Kemiri tumuju Pendopo Kabupaten ing tengah kutha Pati. Kirab menika sanes nampung hiburan nanging wujud pangurmatan dumateng sejarah lan budaya para leluhur ing Pati. Dados cengir utawa simbol lelampahan sejarah madengipun Kabupaten Pati ingkang kedah dados inspirasi tumrap generasi muda supados tetep njaga warisan budaya menika. Kirab menika dipundhani kangge mangeti tonggak sejarah madengipun Kabupaten Pati ingkang asalipun saking cariyos persaingan antawis Kadipaten Paranggarutan lan Kadipaten Cakarosoka. Kirab boyongan menika kalebet adicara ingkang ageng asri dipun wontenaken saben gangsal taun pisan lan dipuntuantun déning masyarakat Pati. Cekap semanten atur kula bilih kata lepatipun kula nyuwun agunging pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.